tukang jajane. Yo, lek anjane arek iki gak ngajeni Mbak nih, njaluk popo mesti dituruti. Masa iku kurang ngajeni? Saiki lek masalah bojo iku. Arek iki wis bobot, lapo dikono kok izin karo tanggane. Izin karo tanggane wis ora usah dulinan ngonoan. Saiki jane arek iki tak gowo nang pantai selatan ora usah mbok kondeli. Josik ditakoni. Kita angkat sebagai anakku, anak angkat yo. Aku takon ya. Bojone arek iki arek ndi? Dompyo. Arek dompyo. Terus arek iki arek ndi? Arek barang sukanya. Barang sukanya. Sopo jenenge arek iki? Inul Yuliati. RT piro? RT piro? RT 37 RW 12. Yo. Jadi ada nomor Pak. Iso arek iki ora tak gowo. Pokoke ndek keluargane iku njaluk sepuro nang keluargaku. Di pantai selatan karo njaluk sepuro nang arek iki sing tak elok. Soale arek iki ora yo salah apa. Yo. Nah, bojone arek iki jenenge sapa? Imam Maliki jenenge tok apik, tingkah lakune ora. Wis duwe bojo. Wis duwe bojo lapo lek metu jarine kerja. Tapi nek wis metu iku dolinan karo arek wedok liya. Yo. Sampai ngutengi arek wedok liya. Arek iki gak trimo. Wis sabar kurang ya apa lek arek iki wis ora sabar. Mending arek iki tak gowo nang papanku. Duwe nomor teleponnya apa ora? Lek arek wis sadar ae yo, takonono. Sapa jenenge arek iki? Inul Yuliati. Ini lihat ini. RT RT karo? RT 37 RW 12. Salah. Barang semuanya. Barang Kajaran. Barang kajaran. Sing Kajaran. Sing kajaran nih. Barang iku desane Kajaran iku kali wong dicate nang Barang Kajaran. Wong tuamu jenenge sapa? Wong tuane kan sapa jenenge? Sudah. Tuane arek iki ngono lho. Sudah moko Karo lek ibu nih Bu Maria. Ibune arek iki. Yo. Tapi arek iki sak durunge mrene. Arek iki wis nulis surat karo ngirim video jane dek meja dadi wasno. HP. Yo. Iki mang, mari ngombe apa arek iki? Arek iki yo selama 3 bulan seminggu pisan ngombe baygon 5 utawa 3. Paling akeh 5, paling titik 3. Tapi arek iki ora apa-apa. Soale aku sing ngombe. Lek arek iki sing ngombe mati. Iya. Iya. Ini yang di bawah sisi arek iki. Anu, nak mriko riyen. Konjau